dipun lampahi tiga ini barang sepele tapi diniati ibadah ngeparek nang Allah. Ayo kula ngajak panjenengan lan awak kula dhewe tiap malam walau rok ngata niku siji. Nomor loro, kekasihku wasiat nang aku ojo sampe awakmu ninggalke salat duha. Salat duha niku riwayat ingkang masyhur 8 rakaat. Tapi ada riwayat lain sing dawono salat duha menika 12 rakaat. Meskipun mung rong rakaat lakukan. Hari ini jam 6 kurang 10 menit fa insyaallah. Niku sampun mlebet waktune salat duha. Jam 6 kurang 10 menit. Umpami kula panjenengan tindak Sabin, panjenengan tindak Wono, panjenengan tindak Tegalan utawa arep silaturahim ning ndi? Lakukan dulu itu salat duha 2 rakaat. Mung 2 rakaat. Niki dipun lampahi monggo sareng-sareng. Ayo di Masya Allah. Niki dawuh Rasulullah. Ingkang nomor 3 kulinakno poso ayyamul bid. Ayyamul bid niku poso tanggal 13, tanggal 14, tanggal 15 di setiap bulan apa? Bulan apa? Namine Hijriah, Komariah, nggih. Bulan Komariah, Senes Januari, Februari, tapi Sawal selo besar Suro Sapar. Ngoten maksud e. Nggih, monggo ingkang saged. Tapi kula nyuwun sanget, ayo dipun amalaken menika. Witir sebelum tidur 1 rakaat. Panjenengan mantun jamaah salat Isya, usolli sunnatan ba'diyatan ngisai rakaate ini. Bareng ngoten tambah witir. Sekalipun mung 1 rakaat. Syukur-syukur saged nglampahi 3 rakaat. Suwe nak ngerokok, Pak. Rokok itu satu batang rata-rata 10 sampai 15 menit. Pemene tambah karo rinting, suwe. Itu satu rakaat itu hanya 1,5 menit atau mungkin tidak sampai, pokok tidak sampai 2 menit. Golek ridane Gusti Allah yang hanya memakan waktu 1 sampai 2 menit. Oleh ridane Gusti Allah, Bismillahirrahmanirrahim, derek perintahe Kanjeng Nabi, diniati taqarrub ilallah, nyedek dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dengan hanya modal waktu 2 menit. Durung salat liyane. Suwe nak ngobrol pah poh pah ya tersing rokok nopo mboten enek sing ahli hisab kata lu ahli hisab itu sekali duduk itu kalau rokok sore akan 10 sampai 12 menit kuwi lek digawe salat duha wis oleh 6 rakaat Pak, 6 salaman Pak. Subhanallah kaya ngoten kan salat itu rata-rata sak berdirinan itu ada yang 1 menit ada yang 1,5 menit oleh sing 2 menit itu wong khusyuk niku sawe niku wis surat-suratane dawa. Masya Allah kaya ngene. Dipun lampahi tiga ini. Barang sepele tapi diniati ibadah ngeparek nang Allah. Pun to mek sak rakaat mawon syukur ditambah 3 rakaat. Ngoten. Pun menika ingkang saged dalam aturaken muga-muga wonten guna lan manfaatipun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.